Namung kewala nyuwun kawigatosan saderengipun praptanira putra temanten kakung sumangga keparenga kasuwun samata ing gati sawega ing diri nun nggih para paraga ingkang kepareng badhe hangayigati hanampi pasraing putra temanten kakung nun nggih ing sawangke badhe katampi wontene panampi pasrah mugi keparenga kadhereken jumeneng ing sisih kanan sarta sisih kiring nun nggih Bapa Mahmudi miwah Bapa Wiratno wondene pamungkati panjenengan Bapa Sukima Sekang garwa mugi keparenga nderek jumeneng wonten sak wingkingipun paraga panampi pasrah. Salajengipun hamba bilih sampun saking samudanipun menggah lumebetipun putra temanten kakung dumateng madyaning sasaya katur dumateng panjenengan Bapa Padma miwah Bapa Parmanto wekdal sak cekawipun kula aturaken pertamu kanthi badhe praptanira putra temanten kakung saking ing wis sema parigyan wis tansah kawis tinggal mancorong tejanira pangapit paraga pasrah nun nggih Bapa Wiratno kaliyan Bapa Mahmudi ugi Bapa Sukima Sekang garwa keparenga nderek jumeneng wonten sak wingkingipun paraga panampi pasrah Ndawido. Wis kinodrat sarta wis pinasti mring pangesing Gusti ila-ila ujaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi sarta hangleluri Laksitaarja nulak adi endahing budaya luhung umiring sesanti tis-tising tias marsudi mardawaning budya tulus kekaling asta kang manunggal sinartan japa mantra sekti pandonga suci ing Gusti Kang Mahanasa muga-muga bebranira putra temanten sarbit ing samangke tansah manggih kabagyan mugi-mugi sanadyan to pedes rasane waton mapan bebener kudu dibelani ugi pinarengan daya ingkang mijil saking Kendi Pratala